Tasih midhangetaken Radio Suaka 107.7 Suaka FM. Radio Suaka luhuring budaya angraketake paseduluran salawase. Suaka pancen jos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung pandemen Radio Suaka FM ingkang sutresna. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih wonten ing piwungon Malem Rebon Mocopat Suaka, suara kebudayaan. Wonten ing dalu punika sampun sami rawuh para paraga Mocopat Suaka kakung Sumawana Putri, Pak Kaum Dwilaksono, mugi tansah ginanjar kabagas kewarasan nggih. Radio Suaka. Nggih, sugeng dalu, mugi tansah sehat walafiat, mekaten wau lumeber wonten ing sedaya pandemen Radio Suaka saendenging Nusantara. Ugi Pak Suprih, sugeng dalu Pak Suprih. Sugeng dalu Bapak Budi lan sedaya para kru-kru maos Mocopat Radio Suaka. Nggih, sae ingkang sampun sami rawuh wonten studio. Ugi tasih wonten ing dalem nggih. Mugi sedaya ginanjar kabagas warasan ngaten Pak Suprih nggih. Alhamdulillah nggih. Ugi Bu Tris, sugeng dalu Bu Tris. Dalu Pak Budi. Nggih, sehat nggih Bu nggih. Alhamdulillah tansah sehat walafiat. Ugi Pak Purwo Diharjo, sugeng dalu. Nggih, berkahipun lembat-lembat wilujeng. Semanten kok ya lembat. Alhamdulillah. Punika kok namung piyambakan ya Pak. Nggih menika pawon rada napa nggih. Keseso. Susu nika dadi terus lepat ten boten tiyang. Nggih, kangge sehat walafiat alhamdulillah. Ugi Pak Martige nggih, sugeng dalu Pak Martige nggih. Nggih, sugeng dalu Om Budi. Kok sajak sayah dalu punika. Ayo. Kurang Mocopat. Kurang le ngaso mawon dadi terus keselak kepengin Mocopat dalu puniki dadi. Nggih, dados pepenginan kan mboten dituruti kados dene Terus marai lungkrah. Nggih. Nggih. Mugi-mugi mangke sak sampun keturutan dalem menika lajeng bigrah malih. Alhamdulillah. Ugi pinangka operator masamnya keturutan terus menika bigrah terus menika. Nggih kawula piyambak budike pandemen Mocopat saendenging Nusantara ing mbok bilih sak mangke kathah lepat anggen kawula nderekaken piwungon Malem Rebon estu nyuwun gunging samudra bangsama. Para pandemen Radio Suaka saendenging Nusantara saged paring atensi wonten ing nomor WA utawi telepon 0838 gangsal 666 9966. Ugi perlu uninga kados adat lan sabenipun dalu punika piwungon Malem Rebon pun siaraken secara langsung wonten ing Facebook Suaka. Saengga pandemen Radio Suaka saendenging Nusantara saged mresani nggih siaran langsung. Lan saged paring atensi langsung nyerat chat wonten ing Facebook Suaka. Monggo pepanggihan dalu punika amrih barokahipun kita buka kanthi lafal basmalah. Bismillahirrahmanirrahim.
estu kanthi nyebat asma Allah ingkang Maha Mirah lan Rasih mugi tansah pinaringan lancar ing samudayanipun. Amin. Pinangka purwaning atur, badhe kita aturaken salah saweneh asmara ndana Radio Swaka. Atur minangka murwani pepanggihan dalu punika ing Radio Swaka kene hang leluri maca patan mugi kang maha kuwasa tansah beparing pitulung gesang tentrem bagya mulya. Amin ya rabbal alamin. Mugia Allah ingkang Maha Kuwaos tansah paring tetulung nggih dumateng pandemen Radio Swaka, kru Radio Swaka lan ugi mliginipun pandemen piwungan Malam Rebon Mojopat Swaka. Ing salajengipun sesarengan monggo kita sami aturaken kinanti srining Tyas Pelok Bem kanthi pun bawa Bapak kaum nggih sampun samekta monggo mic-ipun pun asta nggih. Ngantareksa Radio Swaka giaran maca pat aripun iki ngleluri lintiranipun prawali lan pujangga ingkang tuhu anuntun pitutur luhur aneng madyaning bebrayan bagya mulya kang kaesi monggo nyuwun ngarsane Kang Maha Kuwasa mugi tansah maringana sinugraha warga Mojopat Radio Swaka mangya tetep langgeng lestari kelawan rembaka minangka purwane atur pepanggihan dalu puniki paguyuban maca patan
pandanggih ngaturkan sugeng pambagya ing ngarsa rawuh sami monggo nyuwun ngarsane Kang Maha Kuwasa mugi tansah maringana senugraha warga Macapat Radio Swaka Mangya tetep langgeng lestari klawan rembaka monggo sareng hanya nyuwun ing ngarsa dalem yang witi mugi kabudayan kita tan kadeso sanes negeri ngumandang ing manca praja tetep langgeng lan lestari bantol bangkit guyub rukun galang kilik maju kumrekut ambangun praja Taman Sari kang kaesti tan supe ang leluri lestarining budya seni jati diri bantol bangkit guyub rukun galang kilik maju kumrekut ambangun praja Taman Sari kang kaesti tan supe ang leluri lestarining budya seni jati diri monggo tansah sami golong gilik gumregut ambangun murih lestarining budya seni nggih sampun tarwaca wonten ing Undang-Undang Dasar 1952 gangsal bilih kebudayaan nasional menika mujudaken puncak-puncak budaya daerah. Salah sawane budaya daerah inggih menika budaya Jawi. Salah sawanehipun Sekar Macapat. Mila monggo sami ngleluri kabudayan kita. Sae menika Sekar Macapat lan budaya-budaya sanesipun amrih budaya nasional kita kukuh bakuh ing saklami-laminipun boten kadesuk wonten ing budaya sanes. Insyaallah, Allahumma amin. Tasih wonten ing adicara mirunggan wekdal ingkang sepisan angka setunggal Macapat menika kita aturaken dumateng Pak Purwodiharjo. Sinaosa sampun radi kasep kita aturaken sugeng rawuh dumateng Pak Musdiraharjo nggih. Sugeng lenggah nggih.
Mugi tansah ginanjar kabagas kuwarasan. Monggo Pak Pur, angka setunggal menika tasih mirunggan nggih kasuwun atur panglipur nggih dumateng sedaya pandemen swaka ingkang alhamdulillah dalu punika sami dipun presani nggih sedulur-sedulur kita pandemen Sekar Mocopat Swaka nggih saendenging Nusantara nggih. Amargi pun siaraken langsung wonten ing Facebook Swaka-swaka nggih. Sinaosa radio saged pun presani nggih Pak nggih. Radio Swaka, Suara Kebudayaan. Dalu punika piwungan mamrebon tasih siaran langsung wonten ing RT 0 sekawan, Kauman, Gilangarjo, Pandak, Bantul, Ngayogyakarta, Hadiningrat. Sekar punapa angka setunggal ingkang badhe pun naturaken Pak Purwodiharjo? Sinom nyawat mawon. Oh, sinom nyamat. Radi majeng sekedhik. Sak celakipun pandaya swara. Nggih. Mangke gemlontor menika nggih Pak. Suwantenipun kita nek suwanten menika gemlontor nggih Pak nggih. Mboten namung itiriwir nggih Pak. Nanging saged gemlontor menika nggih. Sinom nyamat nggih. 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 Setunggal padha Pak Pur nggih. Setunggal padha mawon. Nggih. Sampun kepanggih? Nggih. Sampun. Sumangga katur. Nesmo jiwat agawe rucite natya mamunduta rokmi taratam tu tak turuti ibarat wangan numpak lumampah tanpa wala ing madyaning jala niti ginjang ing pagulingan karana menika nggih larasipun manyura yen nyamat menika nggih Nggih ra tinggil. ngaten kemawon Ibarat numpak prau ngoten wae Pak Pur nggih. Dados pagesangan wae ibaratipun sanepanipun kadya numpak prau. Kedang atos-atos nggih Pak nggih. Nek mboten ngantos-ngantos mangke saged kerem. Amargi menawi katiti saking Sekar Sinom menika nedahaken nom dados ingkang sampun ngancik nem-neman utawi dewasa. Mila numpakipun prau kathah ing panggodhanipun nggih Pak. Nggih, matur nuwun sanget menika nggih. Sinom nyamat nyemek-nyemek menika nggih. Nggih, salajengipun Bu Tris monggo samekta ing gati Bu Tris nggih. Dahar duren cacah papat. Tambah keren nyimak mocopat. Cacah papat tambah idegan. Mantep niki Bu Tris nyimak mocopat
marai kelegan. Estu nggih Bu nggih. Nggih. Nek ora estu mboten tuman nek putres. Diriwangi keraya-raya nyepeda ondal nggih Bu nggih dalu. Napa pun kalian Kang Putra Bu? Sepeda. Oh nyepeda, alhamdulillah. Perjuangan menika nggih Bu nggih. Angleluri kabudayaan Jawi nggih Bu nggih. Nggih. Amrih kabudayaan nasional kita kiat nggih Bu nggih. Nek sedaya budaya-budaya daerah menika mboten pun kiataken budaya nasional kita rapuh nggih Bu nggih. Matur nuwun Bu sinaosa sepeda ontel saking keringinan nggih Bu nggih. Nggih. Dumugi studio Swaka pinten kilo Bu? Wonten gangsal kilo Bu? Wonten. Wonten gangsal kilo. Ki Mas Sam kalah lho menika. 5 kilo sepeda ontel di malam hari jam 8 alhamdulillah. Nggih, kegiatan saking Mojopat nggih Bu. Sekarang apa Bu? Bu? Oh, Sinom Parijoto. Nggih, menika favoritipun Butres ya mboten napa-napa nggih Bu nggih. Sinom Parijoto. Tasih nyariosaken nem utawi kadewasan nggih dumateng tiyang agesang wonten ing alam donya. Mila sinom menika kebak ing wewarah dumateng kaneman utawi generasi muda ngoten nggih Bu nggih. Nggih. Cobi Bu dos pundi Bu? Monggo Bu. Nulatalaku tama tumrape wong tanah Jawi wong agung ing ngeksi kandha panembahan sena pati kepati amar sudi sudane hawalan nafsu pinapsu tapa prato ing siang tanapi ratri amangun karya nakyas ing sasama. Nggih. Estu bilih sinom menika tuladha dumateng kaum nem ngoten nggih Bu. Wiranem utawi ingkang nembe ngancik dewasa. Manawi Duk Likara rumiyin kedah wonten tuladhanipun nggih ingkang dipun tulat nggih. Panembahan senopati wong agung ing Ngeksiganda nggih. Nek kados sapunika ingkang pun tulat sinten nggih. Mila lari enem menika mbetahaken ing ngarsa sung tuladha. Kedah wonten tuladhanipun menika nggih. Matur nuwun Butris ing salajengipun tasih adicara mirunggan saderengipun WA utawi WhatsApp kita dudah nggih. Saderengipun Facebook kita tingali sumangga katur wedalipun dumateng Pak Suprih nggih. Nggih, monggo Pak Suprih nggih. Tindak lumebet wonten ing studio nggih. Nong pasar gathak tuku abon, pengen penak piwungan malam rebon. Tuku abon nggo nglawi ketupat piwungan malam rebon karo Mojopat. Ya, menika Pak Suprih nembe madosi kinten-kinten sekar Mojopat punapa ingkang trep ingkang pas nggih. Kalian suasana dalu punika ingkang suasanipun ra disumuk nggih Pak Suprih nggih.
Mugi-mugi kanthi sekar macapan menika ndadosaken adem ayem lan tentrem sak pengandhap sak penginggil. Amin ya robbal alamin. Nggih. Sekar punapa Pak Supre? Niki ajeng anu ngaturaken Nggih. dandang kula. Dandang gula nggih. Alhamdulillah wonten paraga macapat rawuh malih menika nggih. Saweneh menika para siswa SMPP nggih, Butris nggih. Sekolah Macapat Puspitasari Pandak nggih. Sugeng rawuh nggih. Kasuwun lenggah sawetawis ing sakmangkinipun dumugi Macapat Mirunggan menika. Monggo Pak Supre nggih. Nggih. Badhe ngaturaken dandang kula. Dandang kula nggih. Kang sumewa luhure dadi panpi nindra dapuring kiyata pranang kodha pandom maneh Drakang tatyapi tutup pamartine kang karti sinamar neng kasari reng Prabu jroning praba mara kata sinom tandha pindha wida dari nante neng soring wringen mekaten Nggih. Pindha widodari nang soring weringen sungsang. Kamangka piyambakan Pak widodarinipun. silir-silir Silir-silir wonten Pak Musdi kok. Ji matur nuwun Pak Supre. Kita aturaken sugeng rawuh Bu Lulu menika sekalian Pak kalian Kang Garwo nggih Pak Lulu. Sugeng dalu sehat walafiat nggih. Salehipun Pak Mardigi nggih, monggo Pak Mardigi nggih.
tasih mirunggan menika Pak Martike menika dalu menika badhe atur panglipur. Saha Pak Suprim menika dandang gula nggih. Mila dandang gula menika nyariosaken piyantun ingkang sampun bebrayan lan sampun ngenyelam. Gula menika legi nggih Pak Martike nggih. Sampun ngenyelam manisipun ngagesang. Ning sinaosa ngagesang menika sampun manis kathah ing pacobanipun kados pun aturaken wau ing sawenehipun widodari nang ngisore waringin sungsang. Nah, pacoban ingkang awrat nggih Pak Martike nggih. Sampun nate nampi pacoban nggih. Ora kuat pacoban iso dadi memolo. Untung kula kok ora kuat. Njut wonten ing Suwaka Sekar Mocopat. Mugi ndadosaken kegiatan menika nggih ngupiya dumateng wewarah saking para leluhur kita. Sekar napa Pak Martike? Dandang gula. Oh dandang gula malih ben kuat iki sajake. Gula surat Al-Fatihah. Oh nggih. Nggih milani sadar. Nggih. Sekat sing tias anganggit mremanes kekidungan angandut wawara mrehtan sungkan pamacane nyinau Quran iku kewajiban ingkang wigati dimen datan kesasar nalisir ing hukum denastiti pamacanyo golek ana piwulang ingkang sejati kacetha jroning Quran. Insyaallah amin ya rabbal alamin. Mila nyinau Al-Qur'an menika saweneh kewajiban nggih. Ben boten kesasar nggih wonten ing sinau maca gesangipun nggih. Boten wonten icalipun. Boten wonten telatipun nggih. Boten wonten telatipun. Sae mungging gesang wonten ing madyaning bebrayan. Nggih, jan sae sanget menika Mas. Kita bundeli menika. Kedah menika kedah. Nggih, kita bundeli supaya kita udari ngoten nggih. Matur nuwun. Kula menika kedah sinau maca Al-Qur'an. Mboten namung maca tanggane tok. Nah menika mboten sah sinau. Namung maca tanggane wae mayar banget darane maca Al-Qur'an. Menika mangsa ingkang sampun kapengker. Matur nuwun sanget nggih. Salajengipun Pak Musti Raharjo, mangke sabadalipun Pak Musti Bululu ugi Kenggarwa mangke nggih Bu nggih. Nggih pun samektakaken Bu. Sekar Mocopat ingkang paling jos. Ngaten nggih Pak Musti nggih. Nggih sampun dangan nggih sukunipun. Nggih. Lutut. Oh, bagian lututipun. Lutut menika basane Jawa napa Mbak Kaum? Nggih lutut. Nggih, nek basa Jawa ngoko gampang dengkul ngoten Pak. Lutut panjenengan. Oh. Nggih. Kinanti Sekar Gadung. Kinanti Sekar Gadung. Pak Musti Raharjo. Nggih, semoga katur.
urip kang becik puniku kakudu darepi dasar trampil budidaya amrih bisa mapan lan uga mandiri nuju marang bagya mulya tentrem lair kelayan batin. Nggih, mila gesang mila kedah kagungan keterampilan nggih. Dimen bagya lan mulya. Menika nedahaken bilih kinanti nggih Pak nggih saking tembung kanten. Kanten menika maknanipun jenenge tuntun. Bilih lare menika mbetahaken tuntunan nggih. Manawi mboten wonten tuntunan lan ugi pun tambah keterampilan mboten saged gesang ingkang bagya lan mulya. Jos Marko Jos Pak Musti Raharjo. Nggih, salajengipun kita aturaken Bu Lulu nggih. Sumangga katur lumebet wonten ing saklebeting studio nggih. Celak dumateng pandaya swara utawi mic nggih. Iwak sepat diwadahi kreneng, brojol. Nyimak macapat marahi seneng. Iki kreneng ditaleni kawat. Yen seneng marahi sehat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sehat nggih Bu nggih. Nggih. Nggih, punika kalian Bapak nggih. Nggih, misuwa suami nggih. Alhamdulillah. Menika kasuwun nyekar macapat atur panglipur dumateng sedaya pandemen Radio Saka saindenging Nusantara menika pun presane saindenging Nusantara. Sekar punapa Bu? Iki mijil kingkin laras pelok patet barang. Mijil kingkin laras pelok patet barang. Nggih, semonggo katur. Nembe belajar. Bu Lulu kawit mbiyek kok belajar terus sampeyan sampun tandingan Bu. Dalu punika sampun ujian. Nggih, mijil kingkin monggo Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Eling-eling kinarya pepeling tumrap para anom mumpung durung abot sesanggane ambudia kagunan lan ilmi ingkang migunani ing urip puniku. Nggih, eling-eling mumpung tesih enem durung abot sanggane nggih Bu nggih. Ngupiya ngelmu sing migunani. Mila manawi kita gayutaken kalian mijil menurut para winasis mijil menika lahir nggih Bu. Dados jabang bayi ingkang wonten ing guwa garbonipun Ibu Masku Pambang mijil menika sampun lahir wonten ing alam donya saengga mbetahaken pitedah-pitedah nggih, piwucal-piwucal, ngelmi-ngelmi ingkang dipun upiya. Matur nuwun sanget Bu Lulu, nggih, matur nuwun. Ing salajengipun monggo
Pak Lulu menika monggo Pak. Nggih. Kasuwun lenggah wonten ing salebeting studio menika nggih. Atur panglipur dumateng para pandemen Radio Swaka saindenging Nusantara nggih. Iwak sepat dibumbu pedes cocok niki. Semoga katur nggih lumebet wonten ing studio nggih. Nyimak mocopat marai gemes beluh. Mocopat kok marai gemes niku pripun macam nggih. Nggih. Monggo katur nggih. Atur panglipur dumateng para pandemen Radio Swaka nggih. Pak Lulu nggih kasuwun lumebet wonten ing saklebeting studio nggih. Sekar gambuh saged nggih. Dereng lho menika wau nggih. Pocong saged nggih dereng nggih. Pangkur nggih dereng ugi nggih. Durma ugi dereng nggih ingkang sampun wau dandang gula nggih. Sinom nggih, kinanti, mijil ngoten nggih Pak Tom nggih. Nggih. Megatruh ugi dereng nggih. Sumangga katur mumpung tasih adicara mirunggan. Nah, sak sampunipun mirunggan mangke kita dudah nggih WA utawi WhatsApp ingkang tumuju dumateng nomor Radio Swaka 0838 gangsal 666 9966. Ugi kita bikak mangke Facebookipun paringipun atensi pandemen Swaka saindenging Indonesia nggih, saindenging Nusantara wonten ing Facebook Swaka-Swaka. Tasih adicara mirunggan nggih setunggal malih nggih. Nggih. Semoga Pak sak celaking pandaya swara nggih. Sugeng dalu mugi tansah ginanjar kabagas warasan nggih Pak nggih. Nggih, alhamdulillah. Sekar punapa ingkang badhe katur dumateng para pandemen menika? Kula sekar kinanti mangu. Kinanti mangu. Ing mbok bilih wonten atur dumateng para sanak kadang tangga tepalih utawi pitepangan saindenging Nusantara Pak. Nggih, kula Nggih. boten wonten ingkang mligi kula Nggih. aturaken mawon dumateng sedaya pandemen Radio Swaka. Nggih. Kalih kanca-kanca Runda Malam Rebu. Oh, Runda Malam Rebu. Nggih, panjenengan nggih Malam Rebu, Pak. Nanti kula malam Kamis. Oh, malam Kamis. Malam Rebu menika dipun tilateng swakarya nggih. Nggih, para Runda Malam Rebu midhangetaken Nggih. siaran mocopat Radio Swaka nggih. Semonggo. Kalamun terpe panggayo elingo purbaning widi kanthi sabar santoso ayo katungkul ing pamrih mundha andetawa wirang paran setyanira neki. Nggih, kasuwun nyerat menika Pak. Nggih. Matur nuwun sanget kinanti mangu nggih. Mliginipun dumateng sedaya pandemen Radio Swaka, wabil khusus pandemen Sekar Mocopat wonten ing Piwungon Malam Rebo dalu punika nggih. Mila saking punika kita tansah ngleluri nggih kabudayan Jawi, amrih kabudayan nasional kita kiyat ing salajengipun nggih. Kabudayaan nasional menika sumberipun nggih kabudayaan daerah. Nggih budaya Jawi, nggih budaya Minang, nggih budaya Batak, nggih budaya Bali lan sanes-sanesipun nggih. Mila manawi budaya daerah menika kiyat, budaya nasional kita ugi kiyat nggih. Matur nuwun dumateng Bapak Saridal nggih menika salah saweneh siswa wonten ing SMPP nggih Sekolah Mocopat Puspitasari Pandak nggih. Kanthi sekar ing sawau kinanti mangu nggih. Pandemen Radio Swaka ingkang sutresna. Kita bikak WhatsApp langkung rumiyin nggih Pak Kam nggih. Nggih, menika sampun wonten mapinten-pinten ingkang tumuju dumateng Radio Swaka. Datengipun saking Mbah Kaum Tambalan. Wah, wonten seratan menika.
Mbah kita menika nggih ya. Acara swaka mantul. Wah, matur nuwun Mbah Kaum. Mbah Kaum nggih mantul nggih tansah nyawiji nggih wonten ing studio Radio Swaka mliginipun Sekar Mojopat. Mugi Mbah Kaum wonten ing Tambalan tansah ginanjar kabagas warasan nggih. Mekaten wau rumentah dumateng sedaya warga Tambalan lan ugi sedaya pandemen Radio Swaka. Amin ya rabbal alamin. Ingkang angka kalih datengipun saking Mbak Yun nggih. Mbak Yuniati. Sugeng dalu Mbak Yun. Mugi tansah ginanjar kabagas warasan nggih. Amin. Kita waos kemawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Budi nggih, sugeng dalu ugi Mbak Yun nggih. Kula nyuwun sekar mijil kingkin. Wah. Kakintun kagem paraga Mojopat nggih. Salam sehat selalu. Mojopat Imang Jos nggih. Matur nuwun sanget nggih Mbak Yun nggih. Semonggo katur paraga Swaka mangke mijil kingkinipun Pak Suprih punapa Pak Pur nggih. Nggih, mangke kasuwun mlebet sasampunipun kita waos WhatsApp tunggal malih nggih. Pun samektakaken nggih Pak Pur mangke nggih mijil kingkinipun nggih. Nah, menika datengipun saking Pak Kirdan. Menika ugi salah saweneh siswa SMPP Sekolah Mojopat Puspitosari Pandak nggih. Nah, kita agengaken menika saweneh seratanipun menika foto nggih Mas Sam nggih. Foto seratan menika nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Budi nggih nyadong dawuh Pak Kirdan nggih. Kula nderek nyawiji wonten Radio Swaka nggih matur nuwun Pak Kirdan nggih. Lan ugi ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya paraga wonten ing studio Swaka. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Ugi kula nyuwun sekar dandang gula. Semut ireng anak-anak sapi. Waduh. Semut ireng anak-anak sapi mangke Pak Supri niki. Nggih Pak Supri nggih dandang gula semut ireng anak-anak sapi. Menika pamundhutipun Pak Kirdan, siswa SMPP Pandak nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur nuwun sanget nggih dumateng Pak Kirdan. Semoga katur langkung rumiyin dumateng Pak Purwo Diharjo minangkani pamundhutipun Mbak Yun sekar mijil kingkin. Sak bakdalipun Pak Pur mangke kita aturaken Pak Suprih nggih. Pamundhutipun Pak Kirdan nggih mangke Pak Suprih. Nggih menika sekar dandang gula semut ireng anak-anak sapi nggih. Pak Pur langkung rumiyin Pak Pur nggih. Mijil kingkin. Nggih mijil kingkin. Pamundhutipun pandemen setia kita menika Mbak Yuniati nggih nggih. Mijil kingkin larasipun pelok patet barang. Nggih. Ringkesane wong wapan pasti kanthi tenek kepat ngaku dhewe lontang kosong kotong jroning ati kudak sakakari sudek jroning kalbu klentu niki wau nggih. Nggih. Boten dados punapa. Namung wonten leres, namung wonten klentu ki mboten dados punapa. Menawi dadosaken pengalaman ingkang sakagum sae samangke nggih. Mboten dados punapa menika nggih.
Ing salajengipun monggo milangkani pamundhutipun Pak Kirdan ing sawau nggih. Sekar dandang gula semut ireng nggih. Monggo katur dumateng Pak Supre nggih. Kopi tubruk ing wayah udan. Wah. Ati mathuk swaka siaran. Wayah udan ing mangsa kapat. Swaka siaran budaya Mojopat. Kedah kita lestantunaken, kedah kita uri-uri ngoten nggih Pak Supri nggih. Nggih. Amrih mboten kedesuk kalian budaya asanes menika nggih. Niki kula kapurih ngaturaken menapa? Dandang gula, semut ireng, wonten semut irengipun Pak Men. Menika pamundhutipun Pak Kirdan menika siswa SMPP. Pundi kayu Payungan nggih menika Pak Kirdan kala mben nggih rawuh kalian Bu Kirdan menika malahan Bu Kirdan menika nggih wonten kentun rekamanipun swanten mangke nggih kita puter mangke nggih Mas Sam nggih kedam malih menika. Menika pamundhutipun Pak Kirdan dandang gula semut ireng nggih. Ayo nek kelingan. Kare kan riki ora ana catetane. Yo mikur krungu-krungu. Nggih. Nggih, kula aturaken Pak Kirdan yo sak kamat-kamat. Nggih, Pak Kirdan nggih nggih. Nggih. Semut ireng anak-anak sapi. Kok iso ngoten iki Pak nggih. Kebobong kang nyabrang kali Bengawan keong kundang dawa sungute keong kundang dawa sungute. Timun wuku kodho walu Surabaya geger pati gegeri wong ngoyak macan cinandakwa dai ngalun-alun Surakarta Gajah Mata tinancang wit sida keri atine tinata ayam bariyo kuwane Nggih, matine tinotol ayam nggih Pak nggih. Gajah kok dinotol ayam nih. Menika yektosipun kebak ing sanepor rikala zaman peperangan langkung rumiyin nggih. Menika Surabaya sebagai kota pahlawan nggih Pak nggih. Ugi Solo menika nggih, menika yektosipun Sekar dandang gula. Menika dandang gula nggih Pak nggih. Menika nedahaken nggih kritik sosial rikala lampahan-lampahan kala rumiyin nggih. Dados kanthi seni menika yektosipun seni mboten namung kagem seni kemawon nggih, nanging ngemu ing wewarah nggih. Ngemu ing pasemon dumateng kahanan ingkang kedadosan rikala rumiyin. Saged ugi kita ngripta Sekar Mojopat pasemon dumateng kahanan ing sakmangke menika nggih. Matur nuwun sanget Pak Supre nggih. Kita lajengaken waosan wonten ing WhatsApp Radio Swaka. Pak Kirdan sampun menika datengipun saking Bu Kirdan Meri niki sasake nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Budi nggih, sugeng dalu ugi kula Bu Kirdan lho rak tenan to. Terus jedul niki. Kula Bu Kirdan nderek kentun rekaman nggih kagem sedaya pandemen Mojopat wonten ing Radio Swaka. Matur nuwun Radio Swaka pancen jos.
Bukir dan lan Pak Kedan wijos menika nggih. Kekalihipun sedaya pandemen maca pat. Nggih, matur nuwun sanget mangke pun puter nggih Mas Sam nggih. Rekamanipun suwanten Bukir dan. Kita lajengaken WhatsApp datengipun saking Pak Warti wonten ing Tambalan nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Budi nggih, sugeng dalu ugi Pak Warti nggih. Kula nderek kentun kagem Mbah Jumakir wonten ing Bungsren, ugi kagem Mbah Marto, mboten kesupen ugi Mbah Singo. Ugi kentun ugi dateng Pak Marno, Mbah Maman, Pak Supar lan sedaya paraga macapat. Kula nyuwun sekar mijil saking Mbah Kaum Dwi Laksana, Pok Men. Seratanipun ngaten kok menika nggih. Sian apal kula ngerti Pok Men, anggere Pok Men mboten kena dinyang niki. Nggih, mugi Pak Wardi wonten ing Tambalan cadah ginanjar kabagas warasan sarinten sandalinipun sak pangandhap sak penginggil amin. Mekaten wau rumentah dumateng sedaya pandemen Radu Saka mliginipun sekar macapat saindenging Nusantara. Insyaallah amin ya rabbal alamin. Ugi wonten seratan WhatsApp datengipun saking Pak Eko wonten ing Genen nggih. Nggih. Genen apa Genen? Oh, Genen. Nggih, Pak Eko wonten ing Genen nggih menika kita waos kemawon. Nderek mirengke macapat nggo tombo saya. Nggih, matur nuwun Pak Eko. Mekaten wau ugi salah sawenes upaya ngleluri nggih. Kanthi seratan tunggal kaliman wau dadosaken kru radio swaka lan paraga swaka sumangat ing samudayanipun. Matur nuwun nggih, nderek mirengke macapat nggo tombo saya. Matur nuwun Pak Eko nggih. Mugi-mugi kanthi sekar macapat saking radio swaka menika dadosaken renaning penggalih sawetawis nggih. Monggo pun puteraken langkung rumiyin Mas Sam nggih. Nggih. Suwantenipun Bukirdan nggih. Sugeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, sehat nggih Mbah nggih? Wilujeng sedayanipun. Amin nggih. Pak Marto nggih menika nggih. Mbah Marto. Oh, Mbah Marto. Pak kalian Mbah menika radi benten nggih. Nggih, nggih. Terus pundi kabaripun, Mbah? Kabaripun sehat-sehat sedayanipun. Amin. Mbok menawi wonten sekar ingkang enggal badhe pun paringaken studio menika. Badhe Nggih. nembang sik lawas mawon. Oh, sik lawas mawon. Radi model sampeyan lawas-lawas semua sami dipun upaya menika, Mbah. Sami pun grencengaken nggih. Pocong. Oh, pocong nggih. Wonten batanganipun, Mbah? Niki saya mboten batangan. Nggih, manawi mawi batangan mangke ndak mawi hadiah nggih, Mbah nggih. Nggih, mboten batangan mboten napa-napa, Mbah, nggih. Pocong rikala SD. Oh, nggih, nggih. Tahun pinten, Mbah? 75. Tahun 75 nggih. Niku ukarane saniki pun nggih. Boten enten. Nggih, tahun 7 gangsal nggih, Mbah nggih. Nggih. 7 gang. Kelas pinten, Mbah? 7 gangsal menika. Kelas gangsal. Ah, sebaya kalian kula, Mbah. Nggih, nggih, nggih. Riyen nonton niku ukara nggih. Pasar Gede. Oh, nggih. Niki ganti Beringharjo. Gantose Beringharjo. Terus nggih. Loji gantosipun. Loji dan niki pun diganti. Nggih. Nek riyen shopping riyen. Nggih. Nah niki pun ganti malih. Nggih, Taman Pintar, Mbah. Terus Bodomanan ganti Pura Wisata. Nggih. Rumiyin THR nggih, Mbah. Nggih. Tembang pocong. Nggih, pocong Mbah Marto, nggih. Bapak pocong Pasar Melati Kidul Denggung Gereja Lor Negara
pasar gede lore lodi minggo ngetan kesasarne gondo manan. Nggih. Mangkaten Pak. Nggih, sae Matur sanget Mbah, nuwun. matur nuwun. Menika yektosipun kagem wewarah para kadang sanak sedulur putra lan wayah nepangaken dumateng kewilayahan nggih. Manawi kita kenal, paham lan tepang dumateng wilayah supados kita tresna. Kae tembungipun cinta nggih Pak nggih. Cinta wonten ing wilayah kita. Mbok menawi ingkang pun wastani nggih menika jiwa nasionalisme nggih Pak nggih. Tak kenal maka tak sayang. Wilayahnya sendiri saja enggak kenal nggih Pak nggih. Mila kala manawi duri kala rumiyin tahun 70 menika wonten peta buta nggih to. Ilmu bumi ingkang boten wonten asma utawi naminipun daerah. Di luar kepala nggih mboten lali nggih. Menika ndadosaken anak didik menika tresna dumateng wilayah kita. Dos pundi badhe tresna, dos pundi badhe wonten jiwa nasionalisme wong kenal saja mboten sak menika nggih mung ngandhalaken napa? Google Map-nya Pak Kaum nggih. Menika dados pun tepangaken dumateng wilayah kanthi sekar pocong nggih. Matur nuwun sanget Mbah Marto nggih. Sumangga pun lajengaken anggenipun muter rekamanipun suwanten Ibu Kirdan pinangka siswa Sekolah Mojopat Puspitasari Pandak nggih. Gandang kula palarang narasi berpaket Sun mangitu umas tawen widi guna warnaningken sesekaran Jengkir mangas menyir menyir Sekar trutur tumutur mondok kaki kinaryo Jambi Budak amrek sumerbak Kongas sekar gedung Weh jebat Bam kondo puro Bangsi gedeng Mekar ngambar bangun enjing manut surya
Nggih, matur nuwun dumateng Ibu Kirdan nggih. Ingkang pidalem wonten ing payungan kentunipun rekaman Dandang Gula Palaran nggih. Sugeng rawuh Pak Marno nggih. Kita aturaken pandaya swara dumateng Pak Marno kagem mirunggan nggih. Saderengipun mangke lajeng kita sigeg, sakbadalipun kita sigeg ing sakmangke kita mbikak Facebook swaka-swaka nggih. Sampun kathah ingkang sami nyerat wonten ing Facebook swaka-swaka. Monggo Pak Marno nggih kasuwun pinarak lenggah wonten ing studio nggih Pak Marno nggih, monggo nggih. Pitik walik saba ana kebon, luwih becik piwungan malam rebon. Saba ana kebon kancane papat, piwungan malam rebon hiburane macapat. Nggih. Linangkung dateng Pak Marno. Sekarno Pak Marno. Nggih. Nggih, dandang gula. Nggih. Laris dalu punika dandang gula, Pak. Alhamdulillah. Niki wonten nggih Pak Madi kaleksian. Nggih. Menika dandang gula. Nggih. Temanten anyar. Dandang gula temanten anyar sinaosa sampun temanten lawas. Syukur-syukur mangke semangate saged wah nyar malih ngoten mangke. Nggih, monggo katur Pak Marno. Sasmintane ngaurepo niki mapan ewo yen ora tanaju meneng ing ripe akeh kang aku pangarasane sampun tani tora durung weruh ing rasa rasa kang rasane pun niki upayanan tarapon sampurna ugi ing kauripan anira ampun sekapa nggih
Matur nuwun Sekar Dandang kula nggih saking Pak Marno rasa rasaning satuhu. Dados ikhlasipun gesang menika ngupiya madosi ngoten Pak Marno nggih. Rasa ingkang satuhu nggih. Kadya rasa menika sok ngapusi nggih. Ketoke seneng bul susah, ketoke susah bul seneng. Nggih matur nuwun sanget nggih Pak Marno. Langkung rumiyin kita sigeg nggih. Sak sampunipun kasigeg sawetawis kagem sumene, mangke kita lajengaken ndudah nggih. Seratan para pandemen swaka wonten ing Facebook Swaka-Saka nggih. Kasigeg kawiwitan nggih. Matur nuwun. Panjenengan tasih midhangetaken Radio Swaka 107.7 107.7 Swaka FM. Radio Swaka luhuring budaya angraketake paseduluran salawase. Swaka pancen jos. Seratus 7.7 Swaka FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung pandemen Radio Swaka FM ingkang sutresna. Sutresna kabudayan Jawi. Sugeng pepanggihan malih wonten ing jagat pewayangan. Kalodhangan punika hangaturaken serial angka 19 Bathara Sambo. Luru larasing Jiwangga kebak laku kang kudu den rungkebi. Murih pernah kesangipun Yua mung urip-uripan dipun utipi guna ing prayan agung kang kinarya lelabuhan nusa bangsa lan agami. Bathara Sambo asring dipun sebat ugi Bathara Sambo. Kayangan ingkang dipun lenggahi Swela Gringging. Wondene bapa utawi ramanipun inggih punika Sang Hyang Manikmaya. Ibunipun Dewi Umayi. Bathara Sambo kagungan garwa Dewi Hastuti. Ingkang nglairaken putra Bathara Sambusa, Bathara Sambawa, Bathara Sambujana lan Bathara Sambudana. Bathara Sambo inggih punika pinangka putra pambajeng kanthi sederek-sederek kandungipun Sang Hyang Brahma, Sang Hyang Indra, Sang Hyang Bayu, ugi Sang Hyang Wisnu, boten katalumpen Bathara Kala. Bathara Sambo ugi kagungan sederek ingkang saking
Ibu Dewi Umarokti inggih punika Sang Hyang Cakra, Sang Hyang Mahadewa, lan Sang Hyang Asmara. Pandemen Rajuswaka ingkang sutresna, Bathara Sambu kagungan sifat watak lan ugi karakter kapribaden. Panjenenganipun kagungan sifat ingkang jujur lan ugi saged dipun pitados. Ugi watakipun sanget kagungan tanggung jawab, nggadahi penggalian ingkang cerdas lan cakap mekaten. Timbuk bilih wonten masalah sak dinten-dintenipun dipun rundingaken lan panjenenganipun Bathara Sambu asring dipun suwun kagem nengahi merantasi sedaya perkawis-perkawis ing sak dintenipun. Menika pinangka sifat watak lan karakteripun Bathara Sambu. Pandemen Rajuswaka ingkang sutresna, Bathara Sambu kagungan kasekten. Panjenenganipun saged pun wastani ahli semeji mekaten utawi mertapa mekaten. Manawi nembe semeji saking raganipun ngedalaken hawa utawi aura ingkang saged ngalahaken dumateng lawanipun. Wondene Bathara Sambu ugi nate medhak wonten ing jagat raya, wonten ing kadonyan punika, lan madeg dados raja wonten ing Medang Prawa, kagungan gelar Sri Maharaja Maldewa. Mekaten pandemen Rajuswaka ingkang sutresna, jagat pewayangan serial angka 19 Bathara Sambu. Sugeng kepanggihan malih wonten ing jagat pewayangan candhaipun. Kupat dipun paringi santen manawi budi kelepat nyuwun gunging pangapunten. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula Heru Sudibyo, anggota DPRD Kabupaten Bantul. Sugeng pepanggihan. Mugi karahayon tansah rumentah dhateng panjenengan lan kula. Lumantar Rajuswaka, kula ngajak sumangga tansah ambudidaya kangge tetep paringi sehat lan ugi paringi cekap rezeki kangge saben dintenipun. Sugeng midhangetaken siaran Rajuswaka ingkang dipun pancaraken saking tlatah Kalurahan Gilangharjo, Kapanewon Pandak, Kabupaten Bantul. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan tasih midhangetaken Radio Suwaka 107.7 Suwaka FM. Radio Suwaka luhuring budaya angraketake paseduluran salawase. Suwaka pancen jos.
Radio Swaka Gilang Harjo kanggo pandemen ora pilih kasih anggawe marem ing kalbu ngeleluri kabudayan monggo tansah dipanjer radionipun mugi tansah gawe lega rinengga tentrem ing ati Radio Swaka FM dengan nomor telepon baru 0838 56 66 99 66. Sagung pandemen Radio Swaka. Alhamdulillah sasampunipun kasih sawetawis setunggal 07 dan 7 FM Radio Swaka yang nglajengaken piwungan malam rebon. Kita pinangkani pamundhutipun Pak Warti wonten ing Tambalan nggih sawau Sekar Mijil ingkang kedah pun aturaken Mbah Kaum Dilaksono Pok Men. Nggih sugeng midhangetaken nggih nyuwun sewu Pak Warti wonten ing Tambalan menika Sekar Mijil nggih ingkang pun aturaken Mbah Kaum menika. Sumangga Mbah Kaum. Tambalan kula kedah ngaturaken Sekar Mijil. Badhe kula aturaken Mijil Sekarsih Laras Slendro Pathet Songo. Mijil Sekarsih Laras Slendro Pathet Songo. Sapa wonge lamun tansah eling agunging yang manon kang tinemu tentrem ing uripe sagung karsa pakaryan nyanggemi yakti den paringi rejeki lumintu mekaten nggih sagung karya pakaryan nyanggemi nggih nyanggemi iki napa nggih nyagui mboten nolak nggih mila lajeng rezekinipun lumintu nggih ya macul ya sanggemi nggosrok ya sanggemi nggih jereng kathah ya sanggemi siaran ya sanggemi nggih Pak maca pat ya sanggemi ngoten nggih Pak Pur nggih Pak mesti nggih gamel ya sanggemi nyinden ya sanggemi rezekine lumintu rasah pilih-pilih nggih matur nuwun sanget nggih Pak Warti Tambalan nggih tansah nyawiji nggih wonten ing Radio Swaka. Wonten ing Facebook Swaka-Swaka wonten seratan saking Bu Yanti Sayur Jaryanti. Wah menika nok Yanti nggih kalian Mbah Warso menika nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng dalu Bapak Budi nggih, sugeng dalu ugi nok Yanti nggih. Ugi sugeng dalu Masam lan sedaya kemawon paraga Macapat nggih. Kula nyuwun Sekar Setya Tuhu.
salamipun kagem sedulur AA sedaya. Nggih. Setya tuhu menika dandang gula nggih. Oh, dandang gula podose sumangga katur mangke Pak Saridal napa Bu Lulu nggih. Sumangga katur nggih pun samengtakaken nggih ingkang wonten ing jawinipun studio nggih. Setya tuhu dandang gula podose menika nggih. Sekar menika kagem sedaya sedulur AA. Ugi pamidhanget maca pat Radio Swaka. Kanthi atur salam sehat kagem Bapak Budi nggih ugi Mas Sam sugeng ayahi tugas ngantos paripurna. Matur nuwun Swaka pancen jos. Matur nuwun nggih Nok Yanti nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh nggih. Setya tugu mangke pun samektakaken pandemen Swaka wonten sak jawinipun studio nggih. Ugi Facebook ingkang angka kalih menika pun serat saking Pak Paryanto. Wonten siler nglebak nggih. Wah, menika Pak Kaum menika sok kuwale wonten klebak wonten klebakan. Siler menika napa Mas Sam nggih? Klebakan wonten anipun nggih Pak Paryanto nggih. Menika salah saweneh jamaah kita wonten ing Baitur Rahman nggih. Sugeng dalu Pak Paryanto nggih. Kula tansah nyawiji lho Mas. Wah nggih matur nuwun. Kula tansah nyawiji lho Dimas. Wong angget Dimas. Nggih matur nuwun Kakang Mas Paryanto nggih. Jempol kagem Ibu Tris. Wah, saking ringinan ingkang tebihipun gangsal kilo saking mriki nyepeda. Estunipun manah namung derek ngleluri mulih krembakanipun budaya Mojopat. Nggih matur nuwun sanget Pak Paryanto. Kanthi seratan wonten ing Facebook niku ndadosaken sumangat kita sedaya. Nggih mliginipun Butris nggih. Sinawung lukitaning tembung manis mugi-mugi Ibu Tris nggih tansah ginanjar kawilujengan. Ya menika Butris. Dalu punika pun sanggul Pak Paryanto lho. Pun tami mboten senggolanipun Butris. Oh nggih. Nggih pun tampi senggolanipun Pak Paryanto nggih. Kanthi atur matur nuwun mugi Pak Paryanto sedaya keluarga tansah kinanjar kabagas kewarasan. Ngoten nggih Bu nggih. Nggih. Pok men nek sehati sak kabeh nggih Bu nggih. Nggih, ora enak we dadi enak, enak we dadi enak banget ya Bu. Nggih matur nuwun nggih. Sekaripun apa menika nggih? Mboten wonten pamungkutan nggih saking Pak Paryanto nggih. Nggih. Ugi ingkang angka 3 menika saking Dena Ekawati Nyu. Assalamualaikum Bapak Budi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi Mas Sam saha Bapak Ibu ingkang wonten ing studio Swaka. Nderek nyawiji Bapak nggih. Kula nyuwun lelagon mijil. Nah, lelagon punika kagem sedaya pandemen Swaka wonten ing pundi kemawon. Matur nuwun Bapak Dena Ekawati Nyu. Nggih, mangke mijilipun nggih. Wonten ing sakjawinipun studio kalebet kasuwun lumebet wonten ing studio. Langkung rumiyin pamundhutipun Denok Yanti Sayur punika sumangga katur nggih. Pun samektakaken nggih, sumangga katur nggih. Menika wau wonten pamundhutan dandang gula setya tuhu nggih. Sumangga katur nggih. Sawu sampun kula aturaken monggo. Pak Musti, punapa Pak Saridal, napa Bu Lulu, semonggo nggih. Dandang gula setya tuhu nggih. Lajeng mijil nggih, semonggo katur nggih. Nggih. Semonggo katur nggih wekdalipun nggih. Nggih. Nggih, monggo katur mijil langkung rumiyin Pak Kaum manawi mboten wonten nggih, pun padosi sekar mijil nggih. Dandang gula setuhu. Oh nggih dandang gula setuhu menika pun pandegani Pak Kaum nggih. Pamundhutipun saking nggih punika Denok Yanti Sayur Mbah Warso nggih. Badhe ngaturaken pamundhutipun Mbak Yanti Sayur nggih. Setya tuhu menika nggih sedaya menika dandang gula podosih menika. Nggih sak badalipun setya tuhu mangke semoga katur sak jawinipun sedaya lumebet mijil nggih Bu nggih Pak, nggih mangke lajeng mebet kemawon nggih mijil. Nggih. Pamintaku nimasitoase hatut runtut
tansah reruntungan ing sarina sawengine datan kinggang sak rambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih kadya mimi lan mintuna ayo bareng nimas hanetepi wajib situasi bebrayan. Ji dina yanti Mbah Warsa nggih yen cedhak tansah mulat ayo nyimas netepi kewajiban. Jane sanepa ning ayo wis jam 12 dalu. Ji salajengipun Sekar Mijil semoga katur lumebet wonten ing studio nggih. Mijil menika minangkani pamulutipun Trina Ekawati Nyu. Ya semoga katur nggih Bapak Ibu ingkang wonten sakjroning studio nggih. Oh Pak Martigi menika nggih menika Sekar Mijil badhe pun pinangkani Pak Martigi nggih. Mila mapola wali kita aturaken mijil menika tembungipun asane lair nggih. Dados jabang bayi ingkang sampun lair sampun nyumereping padanging hawa jagat raya nggih. Menika mijil ingkang mbetahaken inggih punika piwucal-piwucal ageng nggih saking para winasis wonten ing Sekar Mijil. Sampun kepanggih Pak Martigi. Nggih, setunggal pada nggih Sekar Mijil. Minangkani pamulutipun Trina Ekawati Nyu. Nggih. Wadaring Tenyo rasa ngangge mijil pan kawiya mung nuruti kandaking atine sinambi ngasungusna makarti kupo saben ardi wiwit bangun esuk katen mijil. Nggih, matur nuwun awit Sekar Mijilipun nggih Pak Tri Marti G. Ndak penasaran G menika terus terang kemawon gomblo. Menika asma ingkang populer menika ingkang rejekeni. Mboten cacing aling-aling kok men. Nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Jeneng menika Trina Ekawati Nyu pamulutipun Mijil nggih. kula kintunaken kagem Mbah Kaum Tambalan menika. Oh, nggih nggih nggih. Nggih, Mbah Gita nggih. Aso sugeng nglaras macapat Radio Suwaka. Mbah Kaum. Matur nuwun. Mbok menawi wonten Facebook asanes dereng wonten nggih. Adicara mirunggan semoga katur dumateng Bapak Ibu ingkang lenggah wonten sakjroning studio nggih. Kasuwun lumebet nggih setunggal nggih mirunggan menika nggih. Sekar ingkang pun aturaken.
Bu Tris menika. Nah, kita tenggo sekaripun ingkang gali-gali Bu nggih. Menika bar disenggol Bapak Paryanto lajeng semangat lho Bu. Oh, latihan. Jadi juga sampun mboten latihan malih Bu wonten cara saking mic nggih pandaya swara lho latihan. Jane semangatipun sampun ketinggal Bu sasampunipun pun senggol Pak Paryanto nggih Bu nggih. Nggih asring-asring pun senggol mawon nggih Bu Tris. 5 kilo dari Studi Swaka bersepeda ontel nggih Bu nggih. Nggih, matur nuwun nggih Bu nggih. Sekarang apa Bu? Dandang gula. Oh, dandang gula nggih. Katur kagem sinten Bu? Bales Bu. Bales senggol Bu. Pak sinten? Paryanto. Paryanto niki Oh, kula nggih. nyekar dandang gula. Nggih. Saking Bu Tris niki Pak Paryanto nggih sekar dandang gula sugeng midhangetaken lan ugi sedaya kemawon pandemen swaka nggih Bu nggih. Nggih. Yogyanira kang para prajurit namun bisa samya anulada duing uni caritane andeli rasang Prabu sasra bau Nyaespati aran patih suwanda lelabuhanipun kang tinerlung triprakara gunakaya burune kang den antepi nuhoni trahu Nggih, Sang Prabu Sasrabau ing Maespati nggih Bu nggih, kagem nuhuni Trahutama. Nggih. Ing salajengipun sumangga Bu Lulu utawi Pak Saridal utawi kekalihipun saged menika mangke duet nggih maca patipun nggih. Monggo Bu, salah setunggal mangke gentosan Bu. Mirunggan menika nggih, monggo nggih. Mirunggan nggih. Masak ketupat sayure bayem, nyimak maca pat ndadekke ayem nggih. Sumangga katur rumebet wonten ing studio nggih. Iki bayem gisine dhuwur. Nah, urip ayem rezekine misuwur nggih. Sumangga katur ngenget wekdalipun nggih lajeng sacet dasdes Pak Marno nggih monggo nggih Pak Marno nggih. Nggih. Monggo. Tasih adicara mirunggan nggih. Sekarang apa Pak Marno? Kula Nggih. nyakar pocong nggih. Oh, sekar pocong nggih. Menika pocong tunjung seta. Pocong tunjung seta nggih. Beda lamun wosang samrah ing asamun semune ngaksama sesamane bangsa sisip sarwa sareh saking marti martatama setunggal malih pocong malih Tunggal padha malih nggih. pocong liyung niki aja kaya kaluwak ana mek kumpul basa wis atuwa teng salebar dhewe-dhewe Nora
wurung bakal dadi bumbu pindang. Kalih mawon. Ora wurung dadi bumbu pindang. Kole ing nggih tesih mirunggan sumangga katur sumangga kersa nggih. Sak jawining sedaya katuran mlebet nggih. Paring sekaripun atur sekaripun dumateng sedaya pandemen radio Swaka nggih. Girisa nggih Pak Musti nggih. Nggih. Sinaosa menika mboten kalebet sekar macapat nggih menika nggih tengahan nggih Pak nggih. Nah saged pun aturaken nggih. Piyayine piyayi Jawa rupane ing tanah Jawa sandangane klambi Jawa bu basane ya basa Jawa tulisan aksara Jawa senine wos mesti Jawa musike gamelan Jawa tradisi budaya Jawa. Iya, nek menika Jawani tenan. Tasih kirang menika yen dahar berase Jawa, yen nyepeda sepeda Jawa. Putres nek iki. Napa malih? Ning sak menika sampun kathah piyantun Jawi wis ilang Jawane. Ora maca Jawa wis ra iso, nulis Jawa wis ra iso. Mila sekedhik monggo kita leluri nggih basa Jawanipun nggih sekar Jawinipun nggih sumangga katur mirunggan nggih Bu Lulu nggih kasuwun mboten Bu mboten namung setunggal Bu mangke nek namung setunggal wonten dalem njur getun lho mbok mau loro mbok mau telu mbok mau ping papat nggih sumangga katur mirunggan menika nggih ingkang pun sageti nggih kabisan nggih pun aturaken dumateng sedaya pandemen radio Swaka alhamdulillah nggih dalu punika tasih saged pun presani wonten ing layar Facebook Swaka. Sekar napa Bu Lulu? Mboten napa-napa. Mila rutinitas menika sae kok dahar nggih dahar terus, sampun sare nggih sare terus. Menika sekar maca cepat terus Bu, mboten napa-napa Bu. Nggih. Pun bangsuli mboten napa-napa nggih. Mijil nggih. Wedharing tias laras pelok patet 6. Oh nggih, mijil wedharing tias laras pelok patet 6. Upamane kayu gedhe kaki adur tan bengkong
gurune awekasan pamadunge sisit angger nora dadi sasaka panwurung tenun Nggih, matur nuwun sae sangat nggih mijil wedharing tias. Angger matur nuwun Bluluk nggih. Angger nora dadi sasakapan wurung nggih. Ngoten nggih Pak Kam nggih. Nggih. Bapak katuran majeng Bu. Nggih, mangke ndak meri ingkang setunggal kalih kok iki namung setunggal. Monggo Pak Sarida nggih. Katuran sak ngajengipun Pandaya Swara tasih piwungan malam Rebon nggih. Ana kebo kalung ketupat malam Rebo manteng mocopatnya. Pok men ngaten nggih. Nggih. Pak Supre. Oh nggih semoga katur. Iki anu wonten napa? Wonten. Mirunggan menika Pak. Dereng wonten pamulutan malih, sae menika Facebook, sae menika WhatsApp nggih. Sekarno Pak Supre? Nggih, monggo. Sekarpun apa? Ngaturaken sinom. Oh, sinom nggih. Becik padha rungokno pituture para kang wis punta urip pira jam-jamu barang wong padha mulato becik patrap Allah yuati ni dinten kelawan sinaseping sanu Nggih, ngatos-atos Pak. Nggih. Pakolet samyo mangge karahar jan wais Nggih. Kang Baken tiyang gesang menika pakolae manggih Karaharjan. Nggih, Pak Men nek sampun Karaharjan menika sampun nyakup ing samudayanipun nggih. Apa-apa raharja, apa-apa raharja. Amin ya rabbal alamin. Sampun sulak ing dalu Pak Saridal nggih setunggal malih nggih. Sasampunipun Pak Saridal mangke kita tutup sarengan kanthi panutuping sekar kinanti Gondo Mastuti. Sakmenika Pak Saridal langkung rumiyin. Nggih, semoga katur Pak. Nggih.
Pok Men sekaripun mirunggan menika. Sekar punapa, Pak? Nggih. Oh, sekar mijil, nggih. Sumangga katur, nggih. Ojo tumeh kinasih yang widi melanjur ngembelu beceng ngundrakake ing imane ngatahaken amal kang utami ingkang migunani ing bebrayan agung sapa wonge ingkang tansah eling agunging yuang manon ayam tentrem lair lan batine terus manembah kelawan nambut karti ana tepi wajib rezeki lumintu. Nggih, saya sangat nggih aja dumeh kinasih yang widi banjur gembelu becik ningkataken imanipun lan ugi amal kesaenan nggih. Aja dumeh, aja dupeh nggih. Matur nuwun sanget Pak Ridal awit sekar mijilipun. Semoga katur dumateng paraga maca paswaka kasuwun lumebet wonten ing studio nggih. Sesarengan panutuping sekar kinanti kondo mastuci pelok barang. Semoga katur nggih. Mangke saged lenggah saged jumeneng nggih. Sesarengan kita aturaken panutuping sekar dalu punika nggih. Monggo seratanipun pun weradinaken nggih. Nggih. Nggih, kita aturaken sabugunging panuwun dumateng paraga macapat monggo saklebeting studio mangke nek teng Jawi studio mboten rumebet wonten ing pandaya swara utawi mikrofon nggih menika nggih. Nggih, sesarengan nggih monggo nggih. Nggih, mangke mboten saged pun presani pandemen swaka saendenging Nusantara menika nggih. Wiwit Bali, nggih wiwit Jawa Timur, ya wonten Temanggung, Wonosobo, malahan Jakarta, malah wonten ing Palembang ugi wonten ya pandemen-pandemen kita nggih. Nggih. Monggo pun pandegani Pak Kaum nggih. Mboten inggil sangat menika nggih. Nggih. Setunggal kalih 3. Pramiyarsa putri kakung kang tresna budaya Macapat ing radio swaka dipun pandu Bapak Budi nglipur mring paramiyarsa mugi tansah lestari
sampun purna genya nyedung kinaten kon lepan nyuwun pangaksa genya samya hangayai atur sugeng pepisahan witata ingkang pinanggih sagung pandemen Radio Swaka sampun sulaing wekdalu tabuh sedasa WIS waktu Indonesia Swaka. Kita sedaya ingkang sami ngayahi tugas Pak Kaum Julaksono, Ibu Lulu, Pak Saridal, Bu Tris, Pak Marno, Pak Purwo Diharjo, Pak Supri, Pak Mustiri Harjo, ugi Pak Mardi Gombloh. Mbak Melayu wonten ingkang kata rumpan wonten sak jawining studio. Nggih. Ugi pinangka operator Masam kawula ingkang nderekaken Budike Kupat Januring Tuwa menawi wonten lepat tamtu nyuwun pangapura. Kupatipun paringi santen bilih paraga kathah lepat nyuwun pangapunten. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih sugeng kepanggihan malih wonten ing piwungan panerbon candhaipun tasih wonten ing channel 107.7 FM Radio Swaka Suara Kebudayaan. Semoga kita tutup piwungan dalu punika kanthi lafal hamdalah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 107.7 Suaka FM.